Enek kancane. Ana kancane sing ning pojok Wedi. Wah. Ajake pas. Pomo dadi bojomu ki pas kok reng kuwi. Lah ngapa to? Iya no, sing wedok gedhi sing lanang cilik. Gah aku, Pak. Ah, dadi lek malam Jumat ngono kaya tahu temumpang biting. Dadi Gah aku nek karo wong gedhe-gedhe. Lah ngopo? Keplepak aku. Lah kok iso? Dijogokke ngono tok. Lepeken. Nyuwanke Mbak Tatin Pitot. Turuk, turuk, turuk. Ya iki saka Ngayogyakarta ki sopan santune kecekel. Lah ngopo to? Anggah ungguh tata krama kecekel. Lah kok iso? Lah iya no Yogyakarta lek nggone seni lan budaya, nggone papane tata krama lan udanegara. Beda karo Wanasaba. Ngopo? Ting delajik ngono teko-teko. Saka Wanasaba yak-yakan ya. Heeh iya. Beda aluse iki lek ora kaya nek Kosala karo Yoja. Isih saka Brangkulon ancene kaya ngono kuwi, Mas. Piye? Saka Brangkulon iki kaya ngono iki. Omongane piye omongane nek cara? Conto iki wayang kuwi ya. Wayang apa? Nek Yoja. Heeh. Suluk apa ya beda-beda to. Suluk beda piye? Wah, angger. Iso apa kowe? Edian cah kene. Weh, iso ndalang apa? Wah. Piye nyajal? Lu. Saretinon ing kasiweken busana sutra kang maneka warna Kuwi nek Yoja. Apik no cangkemmu. Beda nek Solo. Solo piye? Solo ki gedhe. Gedhe. Piye? Sing Hanjreng Puspita Rum kuwi. Hanjrah. anjarah ingkang puspita kasiliring sambirono Andre Solo. Solo. Banyumas beda meneh. Banyumas beda. Beda. Piye Banyumas? yang gagah tiru kakine kiye leng ramyan ingkang sasongko wayang yo Banyumas. Karo sing iya ayo. Ulu. Ulum Kartodiwirya. Oh iya, kuwi nek Banyumas. Iya. Lah terus ngendi neh? Wes Wes. ming telu kuwi lho Joglo Mas iki ya. Oh iya, Jogja Solo Banyumas. Nonton aku. Luar biasa ya. Pendukunge Ki Ulumi. Wah, sajae. Wah, jane nuwun sewu lho, suarane apik ya Cah ya iki ya. Jogja ya apik, Solo ya apik, terus Banyumas ya apik lho. Ambak nuwun sewu cangkem kaya WC ngono apik ya nyuwara. Wah, aja ngeyek dagelan. Lah ngopo? Dagelan ki abot. Abot apane? Lho, sampean ra menghormati sing nanggap. Nek dagelan ki menghormati sing nanggap. Buktine? Lho, ambak kaya ngene marep ditangkap yo marep nggon penonton. Ah. Kaya ngene ora lucu iso lara tipes. Ya. Lah sampean kok ditangkap mah marep rono. Heeh. Ngopo? Lah piye? Dalang ki apa to? Dalang dasar gawean ringan tur bayarne larang. Pinten pekangkut sementen mawon. Nyatane yo masa angel dinyang sampean. Heeh. Lah pancen yo dalang ki yo kudu gelem ra gelem enek penyanyi sinden apik-apik ayu-ayu. Gelem ra gelem yo ngedep tebok. Iki lho malah ngedep tebok ora ragat. Kowe njajal ngedep tatin. Lho, Iki karepe jane do piye to? Aku ki kan aku linggo.
ngadeg dideke kok dinengke wae iki maksude piye? Wes kuwi iki Senen ana Tin. Umpamane nek kowe saka lengguh tak deke terus tak nengke wae piye ayo? lho. Modar pra kowe ya. Saiki pikiran nek. Ngopo? Pikiran gue omongane Tatin ini bener. Ngopo? Kowe lungguh piye Tin, Tin? Saka lengguh ngadeg terus dinengke wae piye? Lho, Nek gur tak deke tok tak nengke wae piye? aku wis kulino karo bojoku kaya ngono iki. Angger aku wis ngadeg dinengke manggo sentik-sentikan nggo dolanan. Maksude lah ya nek iki jenenge aku wis batut ngadeg ki rak yo piye kok malah di Aja kaya ngono ya iki. maksude arep dadi sapa? Diajeng garwanipun kan. Pripun kakus? Kakus sing ngerti ora? Kakung sing bagus disingkat kakus. Opo aku wis tuwek banget. Ora Pak Kanggo. Apa? Niki ajeng dadi bojo kula. Heeh. Bojone kaya ngene iki. Anu. Kula gedene semene. Iya. Alah nggur keritok iki. Magah. Ngene. Aja kok anu. Kene tak kandhani. Kene. Nggur semene iki nggo wae kontal. Pak, Apa? cilik ora apa-apa, Pak. Apa? Cilik sing penting atos mbangane kok gedhe amem. Amem yo. Jenenge nek wong wedok kuwi ya paling ora nek sing lanang ki ya gendut ngono lho, sing wedok kuru lah. Ora iso nek sing lanang gendut wedoke gendut mah tubruan ora iso. Ngono to, Pak? Ya rada kesulitan sithik. Mlebune Mas sithik. Iki malah bahas apa Jazali, ha? Kowe wis ngeteki aku lah ya bagi binagi kok malah karo Pak Kangko terus lho. Ya dianggurke sithik ben dumpreng laler sithik. Ngono. Sugeng dalu Pak Kangko. Sugeng dalu Mbak Tati. Menika nggih nderek sowan wonten Maguan. Maguan Nggih. nggih. Menika nderek sowan wonten mriki, nderek tepang Pak Bu sampun tepang kalian kula. Dereng oh nggih. Nah, perkenalan ya tak kenal maka tak sayang. Kampleng. Tak kampleng kowe kuwi tak kampleng. Nggih nami kula Tatin Titot Pak Bu. Kula saking Jogja, saking Kulon Progo. Menika sowan mriki nderek ndedonga kagem masyarakat Maguan sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Mugi sedaya masyarakat tansah guyub rukun, ayem toto titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Ah. Menika- Reng, Ngopo? genahno. Jenenge Tatin kok metu titote iki sebabe apa? Tit, ki apa? Ora Tatin titot ki artine gede. Lah nek cilik. Sapa sing muni titit mah? Titot kuwi artine gede Mas. Ngono lho dadi Tatin titot. Wujude ya kaya ngene iki rada gede ginuk-ginuk gemoy. Mula kok mau Pak Kangko arep ngetoke Betara Guru kok ora sida. Lah ngapa? Pun dinamatke umpama Mbak Tatin jagong saka kono wis kaya Betara Guru, Pak. Kok iso kaya Bathara Guru ki lho? Lah iki tangane papat. Tangane papat loro no. Papat ngarang. Sing loro ning endi? Sedakep ngono, Pak. Cakemmu. Olah jaluk kon nyulek matane. Betara Guru ki tangane papat. Ya. Iki itu tangan. Sing loro ki iso ngene-ngene ya to. Terus Sing loro ki sedakep nek Betara Guru ki. tapi nek Bathara Guru lah iki udah. Lah apa? Lah iki Wong karang ngarep buri ora iso dibedakake, Pak iki. Kok iso? Iki lho. Kok ngarep buri kok rasa dibedake yo ngenyak Tatin lho kowe. Ngarep buri ki ora kena dibedakake. Kok iso? Umpama aku dadi bojone Tatin iso nggo ndelik Kok iso ngendelik? ngarep rono. arep rono bahasa ngendi kowe iki? Lah. Rono rene. Iya to, Pak. Saka kono aku ora ketok, Pak. Dadi Ah. umpama aku dadi maling cocok ya sini. Duwe bojo Tatin kaya ngene iki. Iya. Dasare yo gedhi ning iki ngangeni, Pak. Oh, ngangen. Pirang-pirang dino ora ketemu ki kangen rasaku karo Tatin. Kowe. Heeh. Wis Mari. kangen terus ngapa saiki wis ketemu. Yo piye carane? Ya carane piye? Panggung ini hanya milik kita berdua. Nah, terus arep ngopo? Yo roman tuh paling ora. Roman iki dadi sapa? Hah? Dadi sapa? Yo paling ora ki kaya ning ketoprak-ketoprak. Ya. Paling ora ki. Wis kaya yo ki kudune injis. Ngerti. Lah, dapukane apa sih? Apa, Pak? Kene iki lak getol dengan cerita Suminten Edan. Ayo. Kayak tadi dari Mas Broto kita di Suminten. Lah cembluke tak pilihke sindenku. Sing ayu, Pak, Sing ayu ayo sapa jenenge Okva. Ayo dadi cembluke ya. Tok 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 tok.
Ngomong mau ilang-ilinge ya, Reng. Mas, Kaya ora taruh wong e. bar ndelokke iki Apa? terus iki bedane akeh banget, Pak. Bedane apa? Dhuwur, lencir kuning. Ah. Wah, cara nek dadi bojo cocok iki, Pak. Ah, Memperbaiki keturunan. Iya. Anake mesti apike Pak anake. Apik. Umpama aku sapa iki jenenge? Okva. Apa? Okva. Okva ya ta? Heeh. Jos. Heeh. Anake mesti ireng putih ngono ora. Ya Allah, weling. Kok zebra. Diajeng. Iki kono berarti anu Pak iki. Suminten. ceritane. Suminten iki kedan ngono aku. Heeh. Jual. Ning kowe moh, mergo Mergo kowe wis aku- gacor tresno karo cempluk. Oke. Berarti cempluk ele metu mengko. Iya. Aku tak anu omong-omongan karo si Pak Ah. Ijo sik iki. Ah. Apa jenengmu? Cempluk lungguh siki. Pluk, ayo pluk, lungguh sik. Ayo, Bro. Kowe ora. Ora to. Den Mas Broto ki digantung karo Suminten. Tutuk. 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 Tutuk tuk tuk tuk. Tak wis padake saka kadoan. Kaya ora paling iki Suminten. Den Mas Broto. Aku sing teko lho Den Mas Broto. Panjenengan niku kula atu-atu ket wau kok mboten rawuh-rawuh to Den Mas. Ana ing kadipaten kene lho. Ngopo kok iso tekan kene? Kok iso tekan ngene? Kula menika madosi panjenengan. Kula menika ada perlu sama jenengan ngeten lho Den Mas. Ana perlu apa iki? Iya, ono perlu ya. Anu, nanti saya iki kok nanti bahasa Indonesia bareng. Den Mas. Den Mas, kupingnya budek. Tok, tok, Ana apa sih? Den Mas. Panjenengan menika mangling kalian kula menapa? Aku ora pangling marang sliramu. Kula Nanging sinten? tak wis padake Kula sinten? janur gunung Kula Kaki. sinten? Janur gunung. Kula sinten? Janur gunung. Kula sinten? Suminten. Nggih kula suminten to Den Mas. Kula menika sampun kapang sanget kalian panjenengan lho Den Mas. Aja kaya ngono Suminten. Diwes padake para nayaka praja. Sakmene mbane. Umpama aku Nek jenenge jatuh cinta kuwi ora usah memandang sapa-sapa anane cuman aku sama kamu. nanging oh, anu Suminten. Ah, Apa? Apa? Suminten. Mekmu mati. Ngopo? Manismu. Ya, sing gantung sing wedok iki ya. Anggun jiwa. Den Mas Broto iki goblok. Ayu, suarane apik kok ya moh. Moh, moh nek karo iki. Pak. Lah ngopo kok moh? Moh, mergo aku wis duwe pacangan. Waduh. Sapa pacanganmu? Lho, apa kowe ora ngerti? Sejatine ingsun wis duweni pacangan. Suminten. Ning kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Ora iso. Ing ngatasé putra bupati iki kudu duweni sisian iki paling ora Lah ya. sisiane sampun wonten Sing mriki sak lho. derajat ora karo kowe. Panjenengan mbok ngrasake sik to, sedilit wae to. Ora iso. Sedilit wae, Ora iso. setitik wae. Ora iso, ora iso. Jenengan mbok yo nek jenenge ibarat panganan mbok nyicipi sik ngono lho. Ora iso, Suminten. Lah aku lek kon ngicipi tok gelem. Nek dalange ngono, apa-apa gelem ya. Ora iso dia. Suminten. Agawe rujiting kalih rara apa kang si medya
Ora. Kula menika sampun dandan kawet wau demi untuk menemuimu. Apakah kamu cinta sama aku? I love you. Opo? Aku tresno kalian panjenengan. Ora iso. Aku wis dijodohke marang bapakku, Bapakmu sapa? bupati, Bupati sapa? bupati Rorogo. Jenenge sapa? Sopo? Lampu. Sopo? Aku ora ngerti bapakmu sapa jenenge. Sing pokoke aku tresno karo panjenengan. Ora iso. Aku wis duweni pacangan Sumi. Ora liya kuwi Cempluk Warsia. Templok Marsia. Cempluk Warsia. Endi bocahe endi? Lho, iki Iki endi? iki Coba tepokno aku karo yang jenenge Cemplok Marsia. tutuk. Kene Cempluk. Lho iki. Coba. Sama. Gini kowe taplok. Lok. Gini kok kowe iso dadi pacangane karo Den Mas Broto. Kowe ngerti ora nek iki pacanganku? Doyan padake apa? Kata-katamu kok doyan-doyan. Jenengan seneng mboten kalian Suminten? Ora. Aku tetep tresno marang slira. Aku ora doyan sing barang kaya ngono kuwi. Den Mas. Ana ketoprak. Aja ngilang-ilangke kowe sapa sing ngladeni? Eh, Jenengan lagi wae ngladeni. Awong ngladeni aku. Nanti klambiku suwek-suwek iki sapa nalikane ngono desa kae ora seneng mergo kowe. Wong kelakuane wong wedok kok dadak manjat pohon kelapa. Loh, kan kula panjenengan kan ngelak to. Kula kan isone menek wit kambil ya menek wit kambil tak goleke degan. Kula kurang pripun? Nanging dudu semestine wong wedok iki kaya ngono kuwi. Jenenge kuwi wanita sing tangguh. Contone iki lho. Apa? Lho, tuladane iki Cempluk Warsia. Aku Cempluk njaluk apa? apa-apa ki ya disembadani. Contone? Lho, kopi metu kopi. Teh metu teh. Lah terus aku Loh. kurang metu apa? Kowe iki Wong aku kopi ya metu, susu ya metu. ora, Ora piye? ora, Ora piye? ora enak susumu. Raisane Cemplok. Piye? Kowe karo aku kira yo sedulur ta. Mbok rasa ngrebutke wong lanang siji kuwi. Mbok kowe iki Aku ngalah. ora ngerebut Suminten. Aku ki ora ngerebut. Terus, Den Mas Broto sing seneng karo aku. Den Mas. Ngopo? Dadi wong lanang aja tumbak cucukan lho. Lah kowe mau bar karo aku kok dadi karo Cemplok? Nanging iki dadi pilihane bapakku. Cemplok, kuwi mau wis sisaku lho, Plok. Kowe gelem? Gelem, Bro. Wong loro kene tak ladanane kene. Kok maksudnya ngono iki piye? Ora kena. Inti sarine apa Tin iki Tin? Inti sarine, Hah? yen kowe ora gelem dadi bojoku, aku iso edan lho. Heeh. Rono. Nek aku edan, aku wudo lho. Blandang ayo ndang. Dang. Oh, iki etok-etok aja ya. Lanjut. Yen ora lho. Den Mas, nek jenengan aku edan sapa sing arep nambani? Sing nambani dalange. Dalange nambani aku iso. Iso Ora iso, dalange lagi bar loro. bar loro lambung. Ya kon njaluk tulung Mbah Wandi sing nambani. Ayo. Mbah Wandi, njaluk tulung Mbah Wandi. Mbah Wandi, mang mriki Mbah Wandi. Mbah Wandi, Hae. Oh iya. Hae. Oh iya. Hae. Oh iya. Mbah Wandi. Oh. Dano sik kowe.
bating karo ngemis barang ta iki. Ngapusi iki, Mbah. Nganggo mik, Mbah. Mik endi, Mbah? Mik. Piye, Mbah? Iki sing sembodo Pak iki, Pak. Apa? Sing sembodo samu barang iki. Kok sembodo? Loh, samu barang wis merantasi Heeh. 25. Mbah Wandi ya? Heeh. Heeh. Oke. Mantap bani Mbak niku Mbak seminten gendang paras, gendang nembang wuyung kalian apa ki mau kijing miring. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Panggil kon nang panggung. Mbah iki lho, Mbah. Niki jenenge Den Mas Broto iki milih cemplok daripada kula tak kalih jenengan wae ya, Mbah ya. Gelem ae aku. Ya ayo, Mbah. Aku ya milih iki wae daripada kuwi Den Mas Broto. Apa? Gur Oleh cilik. to Ibu. Gur cilik ra ndek dhuwit apa? Bojoku kalau. Bu, Ae. ngambil sekedap nggih, Bu. Tak nggone dolanan tok wae wis. Ora liya-liyane. Ayo, Mbah ya. Dadi bojoku ya, Mbah ya. Oke. Ayo, kuat pirang ronde, Mbah. Lek 8 lor. Oh, siap. 8 ronde. Arep duwe anak piro, Mbah? Piro? 6. Mbah, Kowe Mbah. arep duwe anak piro? Mbah, kira-kira iso apa, Mbah? Isih oke no. Lah jamune apa, Mbah? Jamune Hmm. jreng. Apa kuwi? Tok jreng. Tok jreng. Iya. Contoh aku jamune soringat, Mbah. Peringate apa? Sore diombe bengine jengat, Mbah. Ngono. Heeh. Lah aku ora ngombe njungut. Simbah. Eh. Aku ora ngombe kuwi njungut. Kuwi urung ngombe wis anu Jale. padake. Cek Oh. Cek ngene iki kuwi njungut. Ngono ya, Mbah? Heeh, berarti kalah karo aku kowe. Salah kowe apa nek kowe kowe. Berarti iku nyun sewu Mas Kangko. Nggih pripun? Bayarane karo Mas Gareng kok aku lho kudune. Lah lucu aku kok karo. Ra iso wae. Ade ora iso. Ra iso mrene golek kok kon keke Mbah Wandi. Lah, iku kan permestian untuk lawak sekian-sekian untuk prediksi. Nggih. Nek ngono dihitung bagi papat. Iki aku hitungan. Ya, Mbah, aku sesuk bali tenger-tenger. Ngono. Mbak Wandi. Dalem. Panjenengan Nggih. mau nyuwun tembang napa? Kijing miring kalian buyung. Oh nggih, sakniki nembang puyung rumiyin nggih. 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 Kalih Aku- kula nggih. Ora iso kok. Ora iso ya sing penting joget karo aku. joget ya ora iso. Ya aku nek rung ditambani tetep omong arep ngomong ngene iki terus. Tambane Nah, apa? iki. Tambane. Iki sing teko iki sing iso nambani iki Mbah Reok iki. Semoga aneh. Ya, sip. Apa kuwi? Wuyung ya nak ya wuyung. Wuyung. Nggih. ha. Buyung ya. Nembang karo Simbah nang kene wae ora sanandi-nandi. Iya iya. Nang tengah kene kene. Nembang Mbah Wandi. Wuyung. Ae. Wuyunge bawane piye Mas Gareng? Ayo, Bu. Rembulane sumunar. Ayo. Sopo, Pak? Ya. Rembulane Jos. sumunar datari Hmm. lintang angitari tawang Ayo Mbak Tatin. Iki ana bebungah saka apa iki saking Cakruk Kembar RT 2 RW 3 Gelagan Kulon Reok. Nggih. Ya niki enten 700.000. Nah. Moga Mbak Tatin ya. Nanung ya. Nonanung neno nanong ya. Angin semripit
Lolalong Sayang gegeret mana. Mas Gareng ayo. wong kang nandang wuyuk nanong taman loro asmara duh kusuma wilangan loro lan songo lan kalih nonanong ya. mugi welas mreng Monggo buka celuk. Nah, Nduk Okfa ya kena, Mbak Tatin ya kena, ya. Wuyung. Nah, ya. Langgam sik ya. Nganggo wae. Dangdut. Ya, monggo. Dadas. Saking penggemar berat Ki Dwijo Kangko nyuwun lagon Ninggal Katresnan. Oh nggih, pun garap Samboyo. Oh nggih, monggo Cok. Mungkin sambung Ninggal Katresnan Samboyo. Yo. Mbak Okfa lan Mbak Tatin Pinot.
Pak jogeti Pak. Sampun katur niki wau. Mbah Wandi.